Mas Atur. Endi wonge? Eh. Iya. Hah? Harap nanti nang jero omah. Rasa sih nek mau. Ayo bar bodo ae. Bar bodo. Ya lumayan. Motor apa? Vario ya. Kat ape ra mlebu kok ra enak. Lebune kapan, Nah? Sik suwi ya. Doro kipas lho. Bisa aku lek tuku sembarang lek ketune ngarahi yo duwe juga ada Iya. Ya aku golek motor hak. Oke, tapi nek tekoki bolo yo duwe motor gawe ngono. Heeh. Kulo kenangi 100 itu artine itu yo bagus. Dadi pertama njaluk jazz. Kamu lekae bareng ning kono njaluk HRV, njaluk iki. Dadi padane wong kulo jawane dhek iki kan iki pengalaman yang diakusi ponakan kuwi. Lho ponakane to wingi iki. Heeh. Terus 120 itu payu 100.